Welcome to my channel. Jangan lupa subscribe dan tekan tombol loncengnya. Ing video kali ini kita bakal bahas babagan aksara Jawa. Aksara Jawa yaiku tulisan Jawa sing asal mulane saka huruf Pallawa jaman kerajaan biyen. Aksara Jawa iki ana 20 hurufe yaiku Hana Caraka Data Sawala Pada Jayanya Mangga Batanga. Huruf aksara Jawa iki duweni sandangan lan pasangan. Mantun iki disimak bareng-bareng pripun nyerat aksara Jawa. Niki ho, no, co, ro, ko, do, to, so, wo, lo, po, do, jo, yo, nyo, mo, go, bo, to, ngo. Yen sandangane niku disalap teng sampinge ho, pasangane no disalap teng ngandhap digabung nggih. Lah niki pasangane co nggih teng ngandhap, pasangane ro sami teng ngandhap. Sakmenika kula tulis damel bupen abrit niku damel mbedakaken napa sandangan kali aksara Jawane. Oh nggih, niki damel pengiling mawon nggih menawi badhe nyerat aksara Jawa niku kedah nulise nangkreng teng inggile garis nggih. Nek sandangan niku kedah sami nyerate kali kula sing serat niki damel pulpen abrit. Lah niku wau jlentrehane ngenani pasangane aksara Jawa. Sakmangke badhe jlentrehaken sandangan swara. Monggo disimak bareng-bareng. Sandangan swara niku wonten wulu wujude niki unine i. Lajeng sandangan swara suku niki wujude unine u. Sandangan swara pepet niki wujude unine yaiku e. Sandangan swara taling wujude niki unine e. Lajeng sing terakhir niku taling tarung niki wujude unine o. Damel tambahan catatan mawon, wajeret niku nulise kelingeten.
ngelelet niku tulisane ngeten, mboten angsal poceret niku ro diparingi pepet lajeng ngelelet lo diparingi pepet, mboten angsal nggih. Lajeng dicoba niki riri ro diparingi wulu, ro diparingi wulu, niki lo diparingi suku, lajeng ngo do diparingi suku tambah no. Lah niki re niku mboten angsal ro diparingi pepet nggih, niki ndamel poceret. Lajeng bo damel taling tarung bo nggih. Pun supe nulis ukara aksara Jawa niku kedah diparingi adeg-adeg lan padha lungsi utawa titik, merkale niku wong kabeh padha. Nah niki wong niku damel taling tarung, wo paringi cecak dados wong, kabeh niku ko, lajeng bo diparingi talingi supe. Siken niki diparingi wikian rumiyin, terus niki talingi tengah jenge nggih. Nah ngeten. Lajeng podo po tambahi do. Nah ngeten. Nah niki ndamel ngelelet nggih, lelunga damel ngelelet niki le lo diparingi suku, ngo tambahi ngo ngeten. Puncupe diparingi padha fungsi kalih adeg-adeg. Nomor 3, pitikku ana 5. Lah niki po diparingi wulu, diparingi taling rumiyin, terus to diparingi ko. Nah ku niku ndamel pasangan niku. Nah ngeten diparingi suku, pitikku dadosi. Lah niki ono niku ndamel ho, no, 5 lo diparingi niki mo diparingi wulu, titik adeg-adeg. Nomor sekawan le niku wau ndamel ngelelet nggih. Le ngo paringi ngo, ngo ne niku damel taling no ditambahin no. Nah ngeten. Digowo do diparingi wulu, go tambahi wo. Sinta so diparingi wulu, no
iki no diparingi pasangane to. Nah, ngeten dados Sinta paringi titik lan adeg-adeg. Nomor gangsal adeg-adeg rumiyin nggih. Anak damel ho no ko lo iki pasangane damel lo nggih. Anak lanang diparingi cecak ngandhapi. To damel paringi suku, ko paringi suku dados tuku. Sandal so no pasangane do lo tambahi lo dipangkon. Nah, dados sandal. Niki wau wonten sing salah ya. Seharusnya mboten tuku ngeten. Toni niku damel pasangane to terus diparingi suku. Matur nuwun sampun mirsani video Aksara Jawa. Wassalamualaikum.